Yuk kita berangkat. Dadah Salim sama ayah. Salim. Salim sekali ayah. Salim. Salim dulu. Salim dulu. Cium jauh. Dadah. Berangkat guys. Nah ini. Mainan sama ini mas. Buat temennya akeh ya Ci. Iya Ti temennya akeh. Iya Iya Ci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan di channel YouTube Keluarga Mas Problem ya. Cuma bagian dari cuplikan kegiatanku sehari-hari pemirsa. Mas Sato belum ada info. Insya Allah lah dengan naik dan kalian dan kerjanya ya guys ya. Mas Sato belum kerja ya karena memang ini ngeterno Mas Alex ya pemulihan. Mari Mas Alex bagaimana cara dia membersihkan diri setelah sunat. Pasca sunat iki ora langsung jeruk melayu yo gak guys yo. Iki aku ngomong karena memang omongku modelku terang ngene guys. Memang ada yang enggak, mungkin ada yang baru nonton. Omongku bukan ngotot, bukan menggebu-gebu tremonku memang seperti ini. Apa saiki serak tambah kita kayak kasar ngomongin. Nah, itu terbagian dari cuplikan kegiatanku guys ya. Ini mau bersih-bersih mainannya Patih lalu Jojo. Mainannya protol kabeh. Aduh. Aku untuk tiron ki mangko ngene dulurku pakai ya apa jenenge urung masak soalnya kan pagi mesti nek persiapan ini kan mesti tuku sarapan. Aku ben gak kedupi aneh awet ben untuk santai guys. Karo noto-noto mainannya aku tak totone sing harus protol kabeh. Sekarang sudah mulai MPLS yo saiki ngono nek bahasane jamanku biyen mos. Dan untuk pengenalan memang sudah beli seragame tapi jenenge untuk menjadi murid baru kan butuh ada tata carane masuk dulu, pengenalan dulu. Kemarin itu pembekalan tok sedelok tok pemirsa untuk MPLS itu apa saja ngono kemarin tak antar masalah. Terus setelah tak pasrahno ibuku ngene lho guys yo. Nek aku iki iso ae bocah tak sekolahno ning kene, apa meneh kakane kene yo Mas Alex. Cuma aku kasihan bocahe ngowah-ngowah. Saya tidak mau menekan anak saya. Lagian Jepang yo cedakan Pak motor sejam tekan. Ben yo baturi ibuku soalnya bapakku nang luar kota terus kerja. Yo kerja saanane sepenting halal yo guys yo. Aku gak iso guys maksa anakku ngene. Anak zaman sekarang yo guys yo. Apa nek gen apa? Gen apa? Mbok otoriter kok zamanku kayak di otoriter karo sistem apa? Didikan POC. Biyen generasi terakhir aku guys. Sing harus satu arah tok manut karo to. Cah saiki kudu apa nih saiki zaman wis berubah ngono. Jadi dia mau sekolah kemana terserah dia. Yang penting dia bertanggung jawab. Ben sekolah apa yang terserah pemirsa. No kono nek kene padha wae. No kono ya ket bayi memang Mas Alex ya lingkungane biasa nang ono. Temene ya nang kono ya ben. Sepenting nek kono di sana apa di sini padha wae aku sing ngurusi sekolahe, guys. Wis beres kabeh urusan masuk SMP, sing adik juga sudah. Ya kenapa? Apa namanya? Soalnya biar masalah iki yo paut guys, jadi Jojo tak paut no. Bocah lori kudu yo paut siji yo. Guys. Aku sing penting endi nyamane anak-anakku yo aku konsultasi ngono guys. Belajar jadi orang tua memang gak gampang. Aku yo tak rangi ngene iki pergawe guys. Yo ada guys
Iki aku gak ngundang netizen ya, di dunia nyata juga ada. Aku nggak konten ya ono lah sing ngarani aku di dunia nyata, aku tukang pamer, aku kementos. Sebenarnya nggak seperti itu. Aku nggak konten karena saiki zamane nggak konten jadi uang. Ya ono sing ngono, ya iku tanggo pelajaran buat saya sendiri, guys. Iki gak ngundang siapa-siapa, ya wis pernah ono sing ngomong ngono. Juga ada saksi ini juga. Terus saya kita anggap pelajaran buat aku. Tapi ini aku ngonten itu bukan untuk flexing, bukan untuk pamer, tapi tak nggo golek duit ngewangi suamiku. Zaman sekarang guys, nek sing kerja lanang tok ki gak mlaku tenan. Wong wedok kerja ngunyentel nyelengi kebutuhan anak-anak, sing wong lanang kerja untuk kebutuhan sehari-hari. Yo kita anggap pelajaran gua aku yo ono guys, nih aku apik magawe. Yo sing gak seneng yo ono guys jenenge kan. Entah di dunia nyata, di dunia maya itu sih ya wis manusiawi. Ya tak nggo pelajaran. Nah, aku nggak konten iki yang kerja. Bukan tak pakai untuk pamer atau apa enggak. Iki aku ngendawa aku dewi, aku tidak ngendawa orang lain, awakku dewi guys. Dilangi debukan yo. Yo api, yo anu. Gua apa pemirsa? Ini golek duit ben cukup pemirsa. Kegiatannya yang wis mulai sekolah. Cucu aku siap-siap, nek gak ono masak, nek gak ono tuku jangan. Terus nonton bulanane anakku pemirsa. Protol kabeh. Mas apa main ke merah guys, sama main. Kadang kono dijaluki tulung, benakno kabel. Ya gak ngono. Kadang apa ngeceki montore Tante Deni jenenge motor yang dienggo mergawe ngopeni nggo antar jemput anak guys. Nomor siji ki motor nek gak enek ki yo aku. Apa jalan lucu pemirsa. Ini kalau iki lho sing sekiranya banyak protol-protol. Ini nyapu barang pemirsa. Biarlah masalah paut yo ngono. Bar mulai sekolah kayak nyandak gawean aku pemirsa. Ini saya kita ambil nyapu guys. Yes. Alhamdulillah baru pemirsa ini nih. Oh. Ya kenapa Mas Anto takjak ikut karena Mas Anto sing ngukuri pemirsa, wong lanang sing iso ngono kuwi. Aku kira balik ukur pertukang-tukangan. Ya resik-resik pemirsa. Winginane ya di sangone Tante Deni nggo tuku tuku sepatu apa mbah anu nggo mbak tumbas sapa ya Le itu mbak dikai duit iki sangone Tante Deni wis tak peseno sepatu. Iki ya wis duwe tah cilik niki ora tau duwe resik pemirsa. Kalau iso rapi duwe tah cilik. Ini bisa. Sulake ndi ya, Bang? Goleki ra ketemu. Koreksi dulu pemirsa. Ini ono gawean ini ki kadang kala Mas Santo yang mulai pemirsa ora masalah. Bar duwe apa gawe terus gak kegawe ngono.
terus mau ngerti yo sing iki pemirsa. Padahal niat awake dhewe mergawe yo sekarang di dunia nyata. Ya wis jenenge wong urip iki pemirsa. Tata sekolah iki yo nyandak gawean yo nek wis bar kabeh bocah sekolah mulai. Ndak gawe omah yo wis niki. Ini rapi. Surake gagal dilang di. Pemirsa saya tak tutup dulu ya gimana kegiatanku sehari-hari guys. Ya tak subarang ora mau masak apa karo mangan tok. Terus terima kasih nonton kontenku ya iki mang. Alah tripodnya error. Ya iki mang guys kegiatanku. Sarese omah ngopeni bocah sekolah. Ya sekali ya disut. Ya, semoga rezekinya padha lancar. Mohon maaf jika ada tutur kataku yang tidak berkenan. Semoga rezekinya padha lancar untuk hari ini ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.